Nanto Sri Duryudana alona ngandika harining son Wrekudara den kepareng kene sigra yasena anjujuk dahyuan durna riseksana ngenjali sira kaki apa sidang ularing kang tirta prawitadi kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawu karya kagiat rasane tyasing sunana jroning sanggrahan iki ana wigati apa Kurawa wis nemokake papan pandhedhikaning para Pandhawa sadar saking sawetawis para Kurawa sampun kula sebar pados sisik melik wonten pundi dunungipun para Pandhawa iya kapara dinten menika para Pandhawa badhe dipun pameri inggih menika dahar eca ngunjuk seger ngagem busana ingkang sarwa mompyor ingkang sarwa sae menika kangge supados para Pandhawa menika ngenes manahipun jalaran menapa tiyang keserakat menika menawi nyemrapi mengsahipun mangan enak ngombe seger nyandangi becik manahipun tartamtu ngenes ndang gering gek ndang mati pancen bener mengkono paman nah menika wonten tembung babak nglayoni jujul anusuli ana wigati apa menika wonten salah tunggalipun Narendra Yaksa badhe marak ing ngarsa paduka sinuwun. Sapa kuwi? Manut aturipun Narendra Guwa Barong. Ratu Guwa Barong inggih Prabu Naga Gombang karepe arep apa? Manut pawarta ingkang kula tampi menika badhe malsukum sedanipun tiyang sepuh. Bapakipun rikala semanten pun pejahi kaliyan Prabu Pandu. Sabanjure dinten menika badhe nyuwun palilah kaliyan paduka. Badhe mejahi para Pandhawa anak Pandhawa diake timbalana mrene. Oh Kaliman tabik sinabeto ing ilo-ilo tinebih nasiku dendaning Bathara Sinuwun kula ingkang sowan. Sira iku mau sapa? Narendra Guwa Barong ingkang sudyamastani kula Prabu Naga Gombang. Prabu Naga Gombang inggih Sinuwun. Karep-arep apa? Iye, waleh-waleh menapa? Estanipun kula badhe malsukum sedanipun tiyang sepuh kula Prabu Nagapaya rikala semanten dipun sirnakaken kayan Ratu Gustina Prabu Pandhu Dewanata. Lah reneng Prabu Pandhu menika sampun boten wonten. Dinten menika sriing manah kula badhe kula dawuhaken tedhak turuning Pandhu. Pandhawa dinten menika kepareng boten kepareng. Kula nyuwun palilah paduka Kanjeng Sinuwun. Pandhawa badhe kula sirnakaken. Naga Gombang wonten timbalan iki kadhawuh Patin anggonmu bakal ngarah patine Pandhawa teksim yantu Prabu Duryudana. Iye lair patos sinuwun. Yo ingsun rilani. Nanging ibarate aja nganti glandang carang saka pucuk. Upamane yen ana mogane lelakon, kuwi aja ngaku yen to kongkonane Prabu Duryudana. Yen kowe ngaku kongkonane Prabu Duryudana tugel gulun pisan boten.
Lelampahan menika badhe kula sandhang piyambak. Yo pancen Pandhawa primpen nggone sesingidan. Wis mangsa Buddha tak pari-parilah. Sak ketemune Pandhawa. Syukur kabeh, ora kabeh. Siji wae Puntadewa aku trima. Kula mekaten kepareng paduka nyuwun pamit bidhah dinten menika. Badhe kula arang-arang wonten pundi dunungipun Prabu Puntadewa lan Pandhawa sanesipun. Mungguing patrabaan dang wani ngali ong wijiling sasangka saking graning arga karnantyasira alona ngandika wonten timbalan ing kadhawuh Kanjeng Hyang. Iki lelakon apa kaya mengkene iki? Iki lelakon apa kowe duwe cara piye? Nganti mbok rewangi kuwi Narendra jengkar saka kraton mesanggrah eneng alas Kamiuka. Kowe nyandang nganggo abyor mompyor kowe nggawa dedaran sing enak-enak. Iki karepmu ki arep apa? Kowe kuwi arep apa arep ngaji pupung? Oh, lho Ngger, anak Prabu Kulatu enget nggih Ngger. Enget jinuwun lan maneh. Iki mau kena tak arani kuwi nabok nyirih tangan butuh lor kena kidul. Eneng ratu buta arep mal cukup patine bapakne. Tegese kowe arep gonceng marang lelakon iki. Untran-untran iki sing duwe untran-untran kuwi. Ratu buta iki mau sing goncengi Kurawa. Apa ora emaneman Kurupati? Emaneman yo nggih kowe kuwi ratu. Kowe kuwi ratu dudu ratune kulawarga ning ratune bangsa. Eyangmu Begawan Bisma aku ki ora trima, ora kepenak rasaku. Pandhawa putuku, Kurawa ya putuku. Yen aku nyawang lelakon kaya mengkene iki aduh. Duryudana. Arep nemoni lelakon apa Duryudana? Iya, paring pangestu kemawon. Paduka menika tiyang sepuh adolipun lenggah ingkang sekeca darica ngunjuk ingkang seger. Aku ora doyan mangan, ora doyan ngombe. Wareg tanpa mangan. Tegese aku mbok kon nekseni lelakon kaya ngene iki. Duryudana. Atiku meru keloro-loro keronto-ronto maneman uripku. Uripku tak nggo tombok, uripku tak nggo tambal negara Ngastina kuwi duwekku. Ora awoh karukunan, malah awoh bebendu, awoh regejegan, malah perlu paten pinaten. Sampun Peremban, sampun to. Kula aturi paring pangestu kemawon. Peremban Begawan Bisma karo Wakne Duna kuwi mengestanana wae. Nek dina iki pangestuku ora mandi. Weh, arep ngopo? Wong lagi lakumu wis kleru. Ora coba. Karepmu ki ngopo? Nggawa panganan enak-enak, nyandang apik kaya ngene iki. Tak pamerke karo para Pandhawa. Karepmu supaya Pandhawa ngenes nek roh mungsuhe
nyandang becik mangan enak ngombe seger. Mesti kaya digegering ati lara nek perlu ndang mati. Sak ngertiku Pandhawa ki ora edan bondo. Ora edan pangkat. Sing edan bondo ki malah kowe kuwi. Kowe iki nelusura ta awakmu. Kowe iki ning kene kowe iki jane nek ya wong nemplok to. Kowe iki wong Ploso Jenar. Semono uga aku. Aku ki wong atas angin. Aku ki manggon nang Ngastina. Ning karepku aku gawe kebecikan. Kurawa ki ya muridku, Pandhawa ya muridku. Ngilmuku paribasa tak suntak. Sok glogok banyu gentong paribasane. Tak paringke karo para siswaku Pandhawa Kurawa. Ning ora awoh kerukunan, awoh bebendu, awoh peperangan. Atiku melu lara-lara lho Juni. Aku melu dosa lakon ngene iki. Alah, dosa iki nggone ngendi? Kok ampun. Betul sah perlu menggalih. Ya wis, yen pancen mengkono mongso Budhawa. Duyudana aku ora melu-melu engko nek ning apa-apane. Kok aja sambat sebut karo wong tuwa. Sampun apanipun kula piyambak ingkang badhe mandhegani paman Senguni Kurawa Sebaren wonten papan panggonane para Pandhawa. Inggih, islaken dawuh paduka sinuwun. Mangka anggro sumbar lenggahnya sang Balarama paksa ngudari Wreseta kang pandhe kangsa sinameli den gendeng kawituyara naking linaras mrih larasipun gagat ora hina ingkang wasa datan parukmi wonten dawuh Koko Prabu sik laren sik mandeg wiwit saka negara Dwarawati nganti meh tekan pinggiring alas Kamiuka ujube pun kakang karo Siadi mung bakal tilik kawan para Pandhawa nggone nindakake dharma ngalas tegese netepi darmaning satriya mlebu ana jroning alas dadi wong buwangan Yayi iki yen ditelusur sing sak tenane Pandhawa nemu lakon kaya ngene iki wiwite rak lakon Pandhawa Dadu kae to inggih Koko Prabu nah iki sing tak takoki
jaman lakon Pandhawa Dadu kae Yayi Kresna ewuh apa? Ayo. Lampahan Pandhawa Dadu. Ya. Yayi Kresna ewuh apa kok dadi kowe ora elik-elik? Koko Prabu Pandhawa menika sanes lare alit. Pandhawa menika sanes tiyang bodho. Pandhawa menika tiyang pinter. Dados upami kula menika mambengi kula mboten kirang-kirang. Anggen kula mambengi kaliyan Yayi Prabu Puntadewa Werkudara Janaka kembar. Kalebet Yayi Drupadi. Sampun kula pambengi Koko Prabu, nanging piyambakipun ketingalipun Yayi Prabu Puntadewa menika mberung manahipun. Tekse mberung piye? Nyatanipun piyambakipun paripaksa mituruti saking pamundhutipun Yayi Prabu Kurupati. Kula sampun paridhawuh Yayi panjenengan menika badhe dipun paeka kaliyan Kurawa Koko Prabu nggih mboten dados menapa kula dipun paeka. Bebasan kula dipun pisakit mboten dados menapa. Nggawé saking anggen kula nyugata kaliyan kadang kula sepuh kula mboten purun menawi damel cuwaning penggalihipun kadang Werda Koko Prabu. Ya sampun. Menawi Yayi Puntadewa ngendika ngaten menika Pandhawa sanesipun inggih kantun manut kaliyan Yayi Prabu Puntadewa. Kula badhe menapa? Lakon kaya ngene iki. Wah. Tak pikirake ora ana liya. Adimu Wara Sembadra. Sembadra kuwi nangis terus rikala semana sepanjang Mandura. Koko Prabu aku njaluk mati wae timbang kaya ngene lelakonku. Nganti rikala semana tak welehke. Kowe mbiyen arep dipek Bulisrawa ora gelem to? Pilih dipek Permadi. Bareng lelakonmu kaya ngene kowe sambat karo aku. Piye Kakang, wis menengo. Tak susule. Kadangmu para Pandhawa. Wah. Aku yo melu panas rasane atiku yen aku mikir karo kelakohane Kurawa. Prabu ujubipun menika mangke pinanggih kaliyan para Pandhawa. Ya, ketemu karo para Pandhawa. Penyuwun kula Koko Prabu. Koko Prabu mangke sampun ngantos ngendika ingkang boten-boten. Lire Koko Prabu mboten sisah pamer, mboten sisah umuk. Pamer umuk piye? Wis Yayi, ayo kondur wae menyang negara Mandura. Negara Mandura tak lengserake marang Yayi Prabu timbangane kowe kedarang-darang uripmu. Mboten sisah ngendika ngaten. Mangke menawi panjenengan dipun wangsuli mindhake sakit malih. Adilipun kula kan panjenengan menika namung dados paseksen, nekseni lelampahaning para Pandhawa. Oh iya, ya wis, aku ngerti sing mbok karepake. Nggih. Koko Prabu sampun saged nampi? Ya, bisa Yayi. Nah, supados gancang Koko Prabu, kula badhe ngambah Dirgantara. Kowe arep mabur? Nggih. Ha wis, nek arep mabur wis. Butuh tekan kono bareng. Mabura. Lho, sak senengku. Upamane si Adi bakal ngambah Dirgantara, monggo. Pun Kakang tinggalen. Engko kira-kira tekan kono kok bareng apa ora? Nggih, manggaken lho Koko Prabu menawi pendan boten kersa ndaratur kula. Kula badhe ngurumine lampah. Kula badhe napak Dirgantara supados gancang dumugi wonten kami uga. Ya, sak karepmu Yayi. Ya, ya. Umuk. Aku sedulure tuwa dipameri wong iso mabur. Ngene kok pamer. Ya, ya. Apa dianggep Baladewa ora iso? Salangen pun Kakang.
Sang Baladewa Narpati duwe nariswara Kresna kalangkung ing Sang Dyabanon Cinawi maladine Guru Maksa Nata Mandura Prabu Baladewa ya Sang Kakrasana Wasi Jaladara kawistara yen tos dakep salukutunggal suruh nutupi babahan hawa sanga ngeningaken Pancandriya Pancalima ndriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucak ing grana hanut marang giyonganing kayun kayungyon angayati ayahaning parutama kaya mati jroning urip urip jroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusupe rasa jati jati jatine Sang Baladewa marang dewane Jawata Ngargadara Sang Hyang Bathara Brama rikala semana Sang Kakrasana wis nate meguru kelawan Sang Hyang Bathara Brama rikalane jumeneng pandhita muda wonten ing pertapan Hargasunya pinaringan kasekten ngelmu kelawan Sang Hyang Bathara Brama ingkang sinebat Aji Garuda Nglayang daya panguwasane Garuda Nglayang kalamunta wis kawatek nyarira marang Prabu Baladewa dadi enteng sarirane Prabu Baladewa panjayah kapuk yayah sinebul maruta sakala gegana Prabu Baladewa Tintani